Man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum engkaulah murabbi cahaya ilahi wahai Allah Rabbi jaga guru kamilah pendosa yang harapkan cinta wasilah yang mulia darimu Syekhana cintaku yang suci padamu Murabbi tak akan terganti dan kekal abadi karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia berkahmu Syekhana kabulkan ya Rabbi harapanku ini agar sang Murabbi meridai kami panjangkan usianya sehatkan badannya supaya berkahnya menyertai hamba man ana man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma awwakum. Bismillahirrahmanirrahim. Fawa itulah haula wala quwata illa billah. Utawi iki kubab nerangno faedahe kaya faedahe la haula wala quwata illa billah. Min a'zami abwabil faraji itu setengah saking gede-gedene pintu kesenangan atau pintu kebungahan. La haula wala quwata illa billah utawi la haula wala quwata illa billah. Wa ya la haula wala quwata illa billah utawi khauqalah singkatan. Iku kanzun iku siji gudang. Gudang min kunuzil arsy kang sebagian saking pira-pira gudange aras min kunuzil jannati setengah saking pira-pira gudange swarga. Fa Nabi Musa radhiyallahu anhu anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala lahu qul la haula wala quwata illa billah. Kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Fa innaha mungkasatan la haula wala quwata illa billah iku kan jenis gudang min kunuzil jannati setengah saking gudange swarga. Bawang riwan aku yang hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Waqat amara lan teman-teman merintahno dia kelawan hadil kalimah ini la haula wala quwata illa billah. Dikauli iklan dewe Nabi la haula wala quwata illa billah. Bal hatta balik gegerai sapa Nabi to menyarankan sapa Nabi menekankan sapa Nabi alal iksari ngatasi ngakeh-ngakehno mindasange la haula wala quwata illa billah. Wa mulazamatiha lan netepi la haula wala quwata illa billah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi li Abi Hurairah aksir min qauliha. Aksir ngekeh-ngekehno sira min qauliha saking ngucap la haula wala quwata illa billah. Wa akhbara lan ngekei kabar sapa Nabi to memberitakan sapa Nabi anna satane khauqalah atau hadil kalimah iku taksib. Iki iso buka apa hadil kalimah sabina ing 70 apane baban apane pitune minal bala isang coba wanturi lan bahaya. Fa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala li Rasulullah akthir min qouli la haula wala quwata illa billah. Al-aliyil azim fa inna hadil kalimat minkan fil jannah setengah saking budane swarga.
Qala dawu sapa makul, faman qala la haula wala quwata illa billah. Wala malja'a minallahi illa illah. Lan ora ana nggon sumingkir iku maujud, ora ana nggon menghindar iku maujud minallah saking Allah taala illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Faman qala la haula wala quwata illa billah kasyafa mongko buka sapa Allah anu saking mansab ina ing 70 apane baban apane pintune minad durri saking bahaya. Adna guna utawi luweh ndek-ndeke sapuna baban al-faqru fikir wa fikir. Wa ya la haula wala quwata illa billah iku dawaun obat wasifaonan dadekno waras litis atin watis inadaan maring 99 penyakit. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi'atun iku nolak ilhami maring kesusahan utawa galau wal husni lan susah. Wal mutasalliti lan barang sing nguasai alal qalbi ing atase ati. Wal mushilu lan utawi la haula iku nyibukno lil abdi maring wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno. Wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno lil abdi maring kawula angkuli khairin sangi saben-saben kabian wa fadlan keutamaan. Fa Nabi Hurairah ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la haula wala quwata illa billah kana mengkono padha iki dakwaan iku obat mintis atin watis inadaan saking 99 penyakit aisaruha kang utawi luwih ndek-ndeke napa tis atun watis pun iku alham iku susah atau galau. Rawahu riwayat hadis sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat wa Hakim qala sahihul isnad. Wa ya tahaqala iku babun min abwabil jannah termasuk pintu swarga. Angkos bin Sa'ad bin Ubadah anna Abu Hurairah lan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhdimuhu qala Fa'ata alayya nabi wa waqad shallaitu rak'atan. Padha mukul sapa nabi ning ingsun diri kelawan sikile nabi sukune nabi wa qala ala adlu kana tarani ing ingsun ka ing sira ala babin ababil jannah kudu balaqalla haula wala quwata illa billah rawahul hakim wa qala sahihun ala sahihima. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi rasul jannah iku tanaman swarga. Paman mongko tisapane wong aksara ngekeng-ngekeng sapa man minasa la haula wala quwata illa billah faqat aksara mongko teman-teman ngekeng sapa man di nafsihi maring awak dhewe man min wira siha saking tanduran swarga. Wa ya la haula wala quwata illa billah wasiatu sayyidina. Iku wasiate bendoro kita atau sayyid kita Ibrahim Arfan Ibrahim al-Khalil ummatil Muhammadiyah maring umat Nabi Muhammad. Lil ummatil Muhammadiyah. Fa Nabi Ayub al-Ansari anna Rasulullah la ta'usriya bi ing dalam malam den Isra Nabi Nabi. Marra liwatan sapa Rasulullah ala Ibrahim alaihi salatu wassalam faqala man ma'aka ya Jibril qala hadza Muhammad. Faqala lahu Ibrahim alaihi salatu wassalam ya Muhammad mur perintah sira umataka ing umat sira. Fal yuksiru mongko ngekeh-ngekehno sapa umat kami sira silcana sanging tanaman swarga. Fa inna turbataha mongko sak temne tanah swarga iku tibadun iku banget. Suci nek utawa thaibatun tiba thaiban wa arduha utawi bumi ne swarga iku wasiatun simbar fa inna turbataha mongko sak temene lemah swarga iku tibatun suci wa arduha lan sak temene bumi ne swarga wasiatun simbar wala dawa sapa Jibril wa ma fi rasul jannah utawi apa tanaman swarga qala la haula wala quwata illa billah. Rawahu riwayat ing hadis sapa Ahmad bin Muhammad sanadin hasanin wa ibn Abi-Dunya wa ibn Hibban bi sahihi. Wa ya tabilun disiplin nikmati utai la haula wala quwata illa billah iku dalan disiplin nikmati maring jaga nikmat. Wa baqail khairi lan tetepe kaapian tetep berlanjutane kaapian wal fadilan keutamaan alal abdi ngatasi Allah. Wa ruwiyalan tinriwayat anu bin Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man an'ama Allahu alaihi nikmatan fa arada faqaha falyukfir min qawli la haula wala quwata illa billah. Man desapane wong an'ama paring nikmat sapa Allah taala alaihi ngatasi man nikmatan ing siji nikmat. Fa arada mongko ngersakno sapa man faqaha ing tetepe nikmat utawa keberlanjutane nikmat. Falyukfir mongko ngekeh-ngekehno sapa man min qawli la haula wala quwata illa billah. Saking ucap utawa ngekeh-ngekehno la haula wala quwata illa billah wa ruwatan hadis sapa Tabrani Imam. Jadi kalau terangaken iki sak paket kalian napa. Ini kalau mau terangaken masalah kalimat tauhid makna kalimat napa tauhid la ilaha illallah samangke la haula wala quwata illa billah.
makna sing populer ingkang dipakai para kiai niku la haura ora ana daya sumingkir sangka maksiat kumujud wala kuwata lan ora ana kekuatan ibadah kumujud illa billah kecuali krana sinten Allah. Dados niku sak paket kalian la ilaha illallah ora ana wujud sing hakiki illallah kecuali napa Allah. Iki kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan muni kultu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eleng-eleng. Termasuk yang meyakini demikian itu suatu hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah itu napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya, fasad. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni malah ini. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, engkau menjadikan saya sholat, engkau menjadikan saya berzakat, engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena engkau, karena kekuatan engkau, karena hidayat engkau. Dan kemudian menurut aturan engkau, ya memang dari engkau, ya milih engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit 1 juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlasin. Ngerarok popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora di duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud.
dipisoi wong lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kemana dunia presiden hak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Mau mengeran karek gawe gantine. Lah ana Allah sing ilang lha niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, cara mati tetep seneng. Kula mboten kuwatir sing kok timah blas. Kula cara ape mati wis pantes. Wis anggar pangerane cek jenengan mboten apa-apa. Mumpun anggar mboten ganti pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarana sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Lah yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud loro ya kok Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud itu ora pentinge kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing ampe mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bar itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng Gus nggih jenengan tempe bakas ning ngarep. Kena bakas nasib ning ngarepe pangeran iki padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana ora usah terusno. Allah, paringan iki suatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho ono nek awake ono meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang ngomong durung mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jenenge imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ratau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibil wujud. Nah ini rumah tenan. Lah nak ngoten ketika sampean beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hakikat. Kula belani malih niku cara ilmu hakikat. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Ta'ala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran, tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten.
Fate fatat tubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi? Jadi kemana ngaten. Kali rugen kiri. Kan kowe kiri, dia Gus kula kiri. Kita tak dhuwit 2 juta. Dagangno. Nak bati pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak kei 2 juta ning dagang. Kowe nak bati pek kowe. Terus laporan Mbak Gus kula dagang modal 2 juta, saiki bati dadi 5 juta. Ya apa sing pek kowe? Yo opae no Gus, wong kula untuk prestasi nggih opah. Lha duwe iku kok aku. Bareng tok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan nuntut aku kon ngepek. Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat yo hidayate Allah. Sing mbok zakat yo donyane. Lho bar itu bareng prestasi Gusti kaya swarga wong kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe kuwi. Kok aku sing ngekek malah mbok tuntut. Iku jenenge kaifatat nubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe itu hidayahnya itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah, sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Lah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham? Tapi tetep salat oke. Ora urusan tetep salat. Tetep salat tapi ora muni salat lillah tapi munggah pangkat. Kula salat billah. Paham nggih? Ora tetep salat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Kados kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi lho. Gus dene dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenenge tak susah cangkem. Aku ngajiku khatam ra kok kowe tak. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lan aku iki urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono ke kiai ambek manusa sampeyan swarga neraka ya menu. Wah nak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu, ya bener tak omongi ya, pancen kudu enak. Sarahku aku mulai cilik diajari aku Abdullah ora Abdun Nas. Ciri utama mukmin ngaku Abdullah ora Abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa sesuk. Ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini Abdullah. Dadi wong sing muka syafa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini Abdullah, atani alkitabmu bener-bener Abdullah tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini Abdullah, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongannya uang, ini tapi ini Abdullah kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu Abdullah, subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane kan aku didiri watang lesunis kewangilan geluntangan masa. Didiri radio duit ini kelayapan untuk dindi. Gampang, dikte sampean itu kenapa? Mereka apa-apa buat pengeran no. Lalu disebut di Quran, aro'e tamanit tasoda ilahadu. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darah ini rapopo, paham? Jadi melani syariat itu dinikmati ngomong tengok sampean-sampean itu, paham gitu. Jadi pakai salah. Syariat itu pakai apa? Salah. Kempro, lagi aturan jadi sering kempro. Ya ora kempro piye. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang digawe rezeki lha iku iso ndonga kersane Allah. Iso salat kersane. Lho sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki tak kok. Lho kelainan apa boten aku lho. Normal ta boten? Lho kok wani. Wala dari hikam kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat.
Iku rak kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelamak. Lah mulane hakikat wong nek ape mati kon muni Allah tok. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok kepen swarga malah keliru. Mbok terus kok kepen neraka ya malah. Mulane nek hadis ning akhirul kalami kudu mau Allah tok. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora jangkal kok Allah tok jangkal nang ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ra dibakat itu keberatan. Wah, iya, iya. Karepe njuk bakat. Lah yang wujude ora penting kok njuk bakat. Gak terima nek ora dibakat napa? Niki tenan motor hadis e. Malane nek hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora terus diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbesit di swarga wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane apa saja maksudnya itu terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak ada nyali ya, gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sampean ada nyali. Ketara kok nak ngaji kula dilo talate dhewe wani. Lah iku ya baru kae gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula ning Bojonegoro ana mursid itu mun puluhan tahun dadi mursid pun sepuh. Nembe wingi bapak. Iku ngakoni. Terus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae wae kasih jenengan. Berarti kula mursid ta. Ya akeh biyen. Lho tujuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sing teng kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan tok lak ipun. Bala kurte hakikat di Allah tok. Dadi guyonan kula iki guyonan sufi rumang sam. Mergo zalika bi anna wa wal haqqu wa anna ma yakuna min duni wal batil. Dadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil itu semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhirul kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ana wong sekerat, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekerat ngundang kula. Oh, terus aku swarga ning dirah. Oke, masalah-masalah kula masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Ora ada kalimat neraka. Kancane bisa. Ora kasar. Ape mati sing berkatur. Iya padha karo ngukumi kancane bapakne neraka. Semurane kok kalimat neraka. Perga benawa debat dong. Perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya benawa semurane kok kalimat. Artinya aku ketemu bapak menen rokok. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun soken gitu, sholat gitu, tetap poso, kafe poso gitu, tetap napa? Poso, waya bodo tetap bodo, nak iso bodo gitu. Enggak ada mau melarat tak bodo malah susah. Kalau ditogor nak melarat lagi tak gerong pulau, gue tuh apa bodo susah, tapi bodo malah susah. Anak aja salim, bujuk salim, gue rasa bodo tak kena apa. Soale kula termasuk kiai sing ra suwen nang disuwani bodho-bodho. Ngel wong melarat, kula niku wae kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kula nek anggap urip wis wong uripe ora penting kok dadekne barang-barang dadi napa? Lah anggere diundang pengajian mboten ate purun. Kula anggere tanpa-tanpa ngundang ya ana.
Padahal nggih dipaksa, kadang wong desa iku kultus, nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ya ora kula ya ra salam. Wes sampean seneng aku wis ibadah wes nasihatku iku wis gampang. Kok senengane kok repot. Bahan kalau baleni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah. Disebut khirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi anna huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Iku ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah taqala jannah. Ora ana hadis man daa sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqala. Malah kira-kira hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Mongko pangeran ngongkon kon dhewe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok parep-parepem dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama. Kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Mak sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae kan ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti di sak miliar jeng ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap di sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya pas miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang miliar yo ngrasa sugih kepengine sugih ora telung. Artine nek atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Pomene dididik mubalek malah ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi mubalek jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang ning kawasan kula, bae kula ora tau teko lah tetep wabil khusus Gus niku guru kula tapi kula yakin mboten dugi. Dene yang ngomong ning podium, kula yakin mboten dugi mergi jambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene mboten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku sebut mawon guru kula. Bareng sowan kula tak piso. Maksudnya sebut mawon piye? Amun tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihati wong ku apik. Lah kok Mas Pak sedurunge iku dor-dor iku ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disamokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-melarat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene kan resiko. Darane gedhe wong melarat. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing undang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau dhuwit parkir. Lah misale wonge duwe Alphard herder di atas 2 herder, 2 triliunan. Nyangone 2 juta ra. Duit parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi ora. Wong melarat sewenang kiai dhe manaki panjangane wis 50.000, dhe pitik loro sitok 11 sitok 3 nyangone kuwi. Ngeri nopo. Lho nek mboten guyon iki tenan kuwi. Lah nek ngono sunat ning ndi? Kowe tekoni suki apa melarat? Kira-kira. Menenge. Wani nerangno iku pasti datang. Nggih, manjen tak akon iku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa kok pikir. Lah tak akoni ora usah bulet-bulet awe. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik paling enggak kita ngakui lah iki apik iku mung separo, paham nggih?
Sing separone diistighfar. Mane dari Rabi Adawe wastighfaruna yastaju ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar yang kali rukin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Jarene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga. Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepuro, mergo kula nate salah. Nek ampun kula mau njenengan sepuro no Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal mergo wong tukang jalu sepuro pengiran rata-rata kriminal, mesti pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso janji bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya iku ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wala wong sing istighfar nangis-nangis iki. Pikirane kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe plus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku. Yaitu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadun sine 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira wong biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100, logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200, salah bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000. Pokoke kena 1000 seneng kok. Lha niku tenan. Wis ngono cek Rabi Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti kowe sepuro iku ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan apa dipecat. Kowe sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakasane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah manane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula nggih dengan kita. Pun Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mosok 1000 wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham. Jadi repot. Paham. Jadi kalau terangkan nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo bi yakunu ma yakun wa bi sayakunu ma yakun. Jadi bismillah gae cara ulama hakikat singkatan bi sebab ingsun yakunu ma yakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Yang disebut masya Allah rukana malam yasa. Ada dari wong-wong ilmu hakikat itu nak berlebihan kan. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok.
Kok edisi seperti titik etok. Oh, sebab wis gede, wis cilik dia disimpen nang apa? Mergo titik ebak dianggap nuqtatul wujud, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail ngoten isyarat, men bi yakunu ma yakunu. Manane bi yakunu ma yakunu. Wa bi sayakunu ma sayakunu. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa hilang. Itu disebut titik ibak nuqtatul. Lah kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom pasan. Nah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku kula, tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ya ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalahnya. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudillah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan niku niku lha ben kira eling pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ana mata ulhu. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho boten dawuh kula. Niku sudah langsung kanjun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah dikanjun min kunuzil apa? Jannah. Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan kok. Wadang talajud tahajud nganti nangis. Gusti mboten nenten nikmat kok nikmate tahajud. Mboten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng sesuk ora sarapan bojo merengut, utang jatuh tempo. Ah terengen to. Dunyo loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatu dunya ila mataul. Segala orang jadi orang soleh rugi barang ngoten. Patang tahun mondok bareng sol liar bebas dari zaman pondok patang tahun penyiksaan. Wong jadi orang soleh kok rugi. Segala ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon getun kula Islam. Ora kabeh. Wong tau dadi wong soleh kok kece. Enggak digale santri salaf ambek gurune men kon poso rawat. Kon poso rawat ora oleh pacaran. Barang oleh kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah di wong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kan apa? Kecewa. Ya kayak pengoten iki berarti. Keton nek tau soleh ngene iki apa? Wah apa dia tau ngono barang. Lan akhirnya sekuler berliar mergo dendam. Dadi wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau yang desa diundang wajib mau 5.000, abis untuk cekar pitik sampai suwi gopo. Terus ngono sing saya bulbat mau aku ora tau jeneng lungguh metui. Bareng neng kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal sik 1 juta. Wah kok dadi kiai iki gak mulai. Ini baru kangennya wong desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun be amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mataul ghurur, itu kita tetap muni lamal jamina wa illah billah. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kemana ngeten iki cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar. Tapi Sayyidina Ali, aku pas bener ya kersane Allah. Sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ayo dunia ora rubat kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi pangeran. Lho nggih kula lah nggih kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama nggih pokoke paling gak setengah soleh. Tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusa nggih. Tapi kula anggere tak balekne tauhid. Lah iya, aku iso saleh iso apa-apa kersane Allah. Sampeyan anak putuku iso saleh ya faktor kersane.
Intine Gusti tetep jenengan sing pangeran. Nah jenengan ya dadi pangeran terus. Anak putuku ya dadi kawula. Tetep sing nentokno jenengan. Yen pun Gusti sing pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Iki jenenge alam wa tawakal. Wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Ape sampean ora nganggo teori manusa ruwet. Aku dadi gede dihormati. Anakku dadi wong ta ora? Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampean anak turunku. Lu ora usah mulya kaya aku. Aku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesalku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso uzlah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku iki iso sujud ngakoni pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane, oh numpun wis bener wis waras. Nomor kenapa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya aku nak dadi gede dihormati, dicucuk, dikei podium, dak mlepuk 2 jam, niku kan sama. Lah ora ana diskusi, wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik 2 jam ya kadang nasihat tenan, tapi kadang mlepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kalau aturakan. Itu sing disebut Nabi Ibrahim. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Ini rumah lagi. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid. Ini la ilaha illallah. Dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abadi. Fi aqibihi. Yang dalam anak turunnya Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula mun wafat, mbah kula mun wafat. Saniki kula wujud. Atas nama tauhid kula niku yakin kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku sok ben piye. Kan wonten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita sok bentuk hidayat juga faktor. Lah anak somben kita sudah ada nunggoni anak putu. Ya wis sing mesti nunggoni pengen. Niki rumakno tenan. Lah nang ngono ya wis. Zaman kuwe itu hidayah se faktor Allah, sampe zaman anak putu kita ya faktor. Nang ngono fa'ala wa tawakkalu in kuntum mu'minin, in kuntum muslimin, nek kowe pancen mukmin tenan, muslim tenan tentu kabeh mbok pasrahno. Ora usah risau, ora usah gak. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lalu aku isi risau galau berarti kita nganggo logika la haula tapi nganggo logika adzun. Aku sih gede mulya anggere wong nyucuk, mosok anakku dadi model. Tak isine-isine aku. Lah utek ngene iku lho mari sumpah. Tek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek adzun. Apa sing tak omong iki? Wong kula saiki lho mung sale medun pangkat radi umat. Murantene ora nyesal hakon. Mboten ora nyesal. Soale awal zaman terus rukin jadi dhewe. Wong saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tem nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok nek bodhore. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetep dianggap nyilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita iki suga wedi melarat. Mestine sampean kan ya aku melarat wis puluhan tahun nek saiki wedi melarat. Zaman aku melarat dadi juga kersane Allah. Saiki aku suga wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane ya padha wae. Mana nak bapak nasihati wong juga sing bangkrut itu. Wong juga 5 tahun terus bangkrut. Ya, iku melarat 20 tahun, juga 5 tahun bareng bangkrut kok ora siap. Lah kowe sing wis kulino malah ra siap. Wong melarat 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis ora sebab kok melarat meneh napa ya iki. Urung kulino sugih. Dadi akhire dibalekno nang kulinanem. Niku nasihat tare, ada dari bapak biyodane kok ndere urusan melarat sugih kersane zaman kita melarat, bangga melarat ya krono kersane Allah. Saiki bangga juga ya krono kersane Allah. Pangeran pun pinter. Pun wis.
Sama tak kandani nganggo ilmu hakikat. Wis pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh, miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing langgar wong ngalami. Zaman kue melarat. Niku bayangno mangan mbek tembe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat iku ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbah gedhe iki. Nikmate ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misale ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti salah kula koma piro. Sementara sing mangan ning KFC sing sandekan 200.000 pinggire internet, pinggire beto wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker dungae paling mau butuh 60%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena hijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah nggo mangan ngono enake kaya opo. Lah iki mari ra enak kan tomaem. Mulai jare wong hakikat sing marai kuwi ra nikmat ora kirim, tapi tomaem, paham ya, Pak? Sajane wetenge mesti tau diri wau, kula kan ngomong miliaran saraf. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Wah, niku otomatis. Lho buktinya gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya sate lah. Langsung mau deh. Paham ya? Wah itu jadi luar biasa. Allah mendesain saraf kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Paham? Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau minal hammi wal husni. Al-Fatihah. Surat al-Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah ya Habbu ya Samad ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Antar Rahman fi ajalika wa antar Rahman daiman wa fi kulli. Wa rahmatuka wasi'at kulla syai'. Farhamna ya Allah warham jambiyatina warham talamitatina warham muhibbina. Rahmatan minka wa barakatan minka wa auna minka wa fadlan minka ya Allah. Sayakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya wa muwahhidina wa hatta yakunu ya wa fihana in barakati aisin wahfadhum wa'simhum ya wa minal afati wal fahim. Allahumma ya wa anta rabbuna fi kulli halin wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qawl ilahi wa ilahana ya wa anta ilahi al-haqqul haqiq ya musyrikul burhan wa ya qawiyal haqq. Ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi aini kallati la tamakuna fi kamtikal ladzi la ilaha. Innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Wa anta ya Allah iman raja'una wa malja'una ya Allah wa masiruna ya. Fabarik lana wa asimna fi hayatina ya Allah. Ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa aqidina. Hatta nazarta ilaina ya Allah bi ainir rahmat وعين البركات وعين الإسمة يا الله صل على حبيبك مصطفى حبيبك محمد وخليلك إبراهيم نبيك يا وموسى وشفيعك ومن أشهد غيرة فينا وصل على أنبيائك ورسلك أجمعين وعلى أوليائك المقربين واغفر لنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة من كل الآفات يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين.